Mas sabar ngono. Sik butuh. Neha Ayu Silvani, sampeyan kuwi diberi nama oleh orang tua. Iya. Neha Ayu Silvani, ngono ki jane paham tenan apa ora ngono ki? Artinya apa? Ada artinya itu, Mas. Artinya apa dulu? Neha itu artinya seorang gadis yang memiliki karisma, penuh cinta dan kasih sayang. Neha ki ngono ya artinya. Iya, saya sering, Mas. Nah, Ayu ngarani. Nggih ngarani. Terus Silvani itu ya memiliki karisma tadi loh, Mas, memiliki sama kayak jadi panggil wong petuk sampeyan sih sopo kae sama kayak Neha dia mesti Mas aku kok wis pernah porong nyinden di Bimo ngene jujur baru pertama kali asli pertama kali ini nggih saestu ndereke masih ngajuk pertama ini di Bimo nggih oh iya nggih pertama niki ten Bimo pertama niki temu jenengan ten Bimo oh iya nggih donga apa Nduk yang terbaik untuk masyarakat desa Bimo ayo nggih kula paling dedonga lewat pantun nggih Mas oke dong zaman saiki pasti lagi ngetren pantun-pantun seperti itu betul pantunnya apa Bu? Gawa beranjang isine roti terus masyarakat Bimo mugi-mugi kathah rezeki amin Allahumma amin jadi enak no cek enak enten no jadi barano bahasa kali anu ya siden-siden kompak cakep ngono ya mulai cakep yo dicekel mic-nya yo ayo apalagi pantun kedua gawa beranjang isine bayam masyarakat Bimo mugi-mugi ayam tentrem amin mulai mulai satu kali lagi ayo biasanya nek tambah 100.000 Mas iya itu tunggu di PRT jadi satu kali lagi kok ganti aku satu kali lagi apa lagi ada ulang-ulang berapa bro ulang-ulang barang ayo Madiun iso cak-cak mesti iso wong masih Madiun iki apa gawa beranjang isine roti Pak Lurah Bimo sangunan pundi malah dremis lho ya boten ini kan sanepan nggih niki sarana untuk Pak Lurah itu berbagi Mas oh iya nggih tiang-tiang ler niku mboten rezekinipun loak niku mboten niku tambah kebak artinya itu memberi akan kembali oh jadi mesti wong nyamper ki cadangane mesti swarga betul itu Pak Bu sinten sing pengen manjing swarga malah salah monggo saged nyeket-nyeket mriki nyeket mau sampean mesti gak mantun aku saiki yo mantun apa itu mau sampean apa nyekel brodong nggih aku nyekel bokong ora apa-apa mbok pantun kok enak mbok pantun ora apa-apa bokonge dhewe ora masalah kok Nduk nyekel bokong terus dijamah cakep warga Bimo muga-muga tansah barokah Allahumma amin apik to dadi ketoke ngarepe elek ning nemu donga sing apik yang penting isinya ya Mas sing penting isine apa-apa lagu judule apa wae iki sing penting isine Nduk betul contohnya apa Mas contohnya umpama musik itu kan genrenya macam-macam iya genrenya macam-macam ana genre musik pop pop kuwi kudu sadurunge nyanyikan pop wong sing nyanyi pop iku kudu ngerti jerone pop iki apa isi lagunya ya Mas terus ana genre campur sari sadurunge wong nembang campur sari kudu luwih ngerti sik apa to sak jerone campur sari itu apa terus telu ana genre musik jenenge rock sadurunge wong nyanyi rock kuwi kudu ngerti jerone rock iki apa maksudnya